Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngambali atur ngunjukaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tasih dipun paringi kanugrahan kagem miwiti malih rutinan kula lan panjenengan sami malam Rebu ingkang sasi kepengker konsentrasi wonten wulan Ramadan kalih Sawal, berarti kalih sasi nggih, kalih wulan nggih. Mugi-mugi mengke istiqomah nggih. Nek nuruti repot ngoten jane niki sami repot nggih. Dalu niki mawon acarane pun kathah niki ngene Pak RT Marjuki enten arisan perangkat kula jane melu BPD niku mampir sik sedilit. Terus enten acara sanes-sanesipun, tapi memang kedah kula lan panjenengan sami nggih nyisihke mboten nyisakne. Nek nyisakne wektu iki ketok dhewe tambah dina niku mboten tambah longgari malah tambah repot. Karepe kan sok mben wae nek wis selo kan ngoten niku. Kula kan wangsul kepanggih kalih jamaah ngoten. Kapan Pak rutinane dilekasi ngoten. Mengke nek pun ra dilonggar Mbah ngoten. Ternyata tambah suwe mboten tambah longgar malah tambah repot. Jadi memang nggih kedah menyisihke. Termasuk kula lan panjenengan sami sedekah niku nek mboten nyisihke gitu nggih. Nggih mboten saged celeng-celeng jenengan piyambak termasuk kula niki nabung niku nek mboten nyisihne nggih mboten saged nggih nek nunggu turah nunggu sisa niku anyar. Termasuk salat kemawon nek nuruti repot niku wah repot nggih, tapi kudu disisihke wektune salat sik nek nuruti gawean mboten enten telase nggih. Niki wau. Dados panjenengan repot kula nggih repot tapi nggih komitmen pripun carane bagi wekdal ngoten niku. Mugi-mugi gesang kula lan panjenengan sami ingkang dipun tugasaken dening Allah Subhanahu wa taala supados kan ibadah wonten ngalam donya niku saestu mboten dipun lerwahaken. Ingkang paken Bapak Ibu, kula lan panjenengan sami wonten dalu kalenggahan utawi wonten malam Rebunan, saben rutinan malam Rabu niki asrinipun kula lan panjenengan sami niki ngajine ngaji torekoh, ngaji dalan mulih. Ngaji dalan mulih. Milane kula lan panjenengan sami niki kadang kalih ngaji-ngaji sanese benten. Nek pengajian sanese nggih pun ngaji ngoten. Tapi dalu kalenggahan utawi setiap malam Rebu niki supados manaya awake dhewe iki dilatih nyambung. Dadi latihan mati sane. Nggih, latihan mati supados wayah-wayah niku ketika kula lan panjenengan sami tinakdir dening Gusti Allah niki awake dhewe pun kelingan zikire nggih menika la ilaha illallah. Napa kathah semut niki? Wola nggih, mulai semut mulai. Berarti benjang tumbas semprot baygon napa-napa sakderenge-derenge kloso di semprot isih nggih. Lah nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sami dipun ingetaken dening Gusti Allah dening Kanjeng Nabi supados tansah imut mati. Kelingan mati. Kelingan mati niku mboten namung oh iya wong menungso iki bakal mati mboten. Tapi tata-tata setiap saat sewanci-wanci ditimbali Gusti Allah awake dhewe niku siap ngoten lho. Kados dene kula lan panjenengan sami pengen teng Jakarta, kelingan nek ana Jakarta niku nggih mboten namung kelingan tok wis sesuk iki arep nyang Jakarta. Tapi nggih tata-tata sesuk sing arep digawa intinipun kados mekaten. Dados gandeng kula lan panjenengan sami mengke nek sedo niku pun mboten saged urusan kalih donya. Ibadah nggih mboten ditampa, ngurusi napa-napa nggih mboten ditampa. Berarti nek saged-saged kula lan panjenengan sami niki sedo niki ampun ninggal urusan donya. Nek sing dereng kebacut
dereng kedah utang ampun duwe utang nek dereng kebacut. Nek sing pun kebacut nggih mugi-mugi sakwene kula lan panjenengan sami dereng ditimbali Gusti Allah dipun lancaraken saged nyaur utang. Mila donga kula lan panjenengan sami ikhtiar niku pun luar biasa. Nggih niku wau nibonangi jungkir balik. Tapi nek mboten didongani niku kadang-kadang nggih mboten gampil. Tapi nek kula lan panjenengan sami istiqomah rutinan malam Rebo mugi-mugi dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah ampun napa niku supaya kula lan panjenengan sami wonten sadhengah wedal niku syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tiyang niku nek mboten saged syukur niki uripe mboten kepenak. Mila nggih dilatih terus. Nek mboten saged syukur niku uripe mang mboten kepenak. Dadi nek kula lan panjenengan sami saged syukur nggih napa mawon sing mboten kepenak niku malah iso kepenak. Niki kula lan panjenengan sami. Dados syukur niki memang kedah ditancepke teng jero manah utawi dada kula lan panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi yang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Biasane sing angel syukur niku wong wedok napa wong lanang, Pak Bu? Lanang. Lanang sing lanang wedok. Nggih. Dadi sami mawon nggih. Sami mawon. Nggih, sami mawon. Silit babi ditutup tawon. Dadi mang nggih manah kula lan panjenengan sami nggih. Putra putri, kakung putri niku nggih sami mawon. Entuk hasil 5.000 dina nggih disyukuri kudune. 10.000 syukuri. Nggih 20.000 syukur mulih, 50.000 disyukuri, 100.000 dina disyukuri. Carane mensyukuri pripun? Sepindah ngucap alhamdulillah lisan bilisan sing nomor kalih bil qalbi atine seneng rumangsane niki peparingi Gusti Allah. Bil arhan niku kanthi kelawan anggota badan 2,5% niki disedekahne utawi diinfakne dumateng ingkang nggih ingkang membutuhkan utawi ingkang pantes niku wau. Kados tiyang ingkang syukur niki nandhakne kula lan panjenengan sami niki sehat lahir lan batin. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sedekah niki saged menolak bala. Dadi napa kemawon kula lan panjenengan sami sedekah niki niate napa niki saged terkabul. Dadi teng griya niku nek mboten duwe kotak napa umplung mang damel bar salat subuh dicemplungne ya Allah nyuwun sehat klunting 500 rupiah mboten napa-napa 1000 mboten napa-napa. Napa nyuwun ya Allah paringi putu kula anak kula sekolahe pinter napa-napa pun pokoke hajate jenengan niku. Lah niku carane kasarane niku nek dhewe sedekah niki munjung kalih Gusti Allah. Nek ndonga niki kan hukume pun wangsul wangsul kula aturaken. Nek mboten ditampa ditolak ditunda. Tapi nek pun ngangge sedekah pun dipunjung ditonjok Gusti Allah niki mboten ngabulke niki perkewuh. Nah niki juruse teng mriku niku ternyata ngrayu Gusti Allah niku saking mriku. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang intinipun kula lan panjenengan sami setiap ngaos niki sing didandani ati utawi manah kula lan panjenengan sami. Ngemutaken malih nek atine sae berarti laire nggih sae. Lah wong sing sae niku sing pripun? Pripun Bapak Ibu? Sae pengajian wingi niku sing wingi-wingi wong apik nggih menika sing iso ngapiki sing ngapiki wong elek nggih. Nek ngapiki wong apik kan biasa. Wong apik sing tenanan niku iso ngapiki wong elek dan niku Kanjeng Nabi. Awake dhewe nyontoh angel memang. Tapi gandeng awake dhewe nyontoh nggih hati alon-alon.
kok kula dereng saged Pak Ustaz, dereng saged nggih. Mulane zikir malam Rebo niki zikir Torekoh. Ngresiki ati kula lan panjenengan sami supados boten namung nek nasihat kan sok mungkin lewat tok saged, paling mampir sedikit tapi sing manjing niki lho. Mila nek namung mengke teori utawi boten ngangge zikir ngeten iki, kuwatire boten nyantol. Kados dene cerita kiai sing diparingi manuk biyo riyen nggih. Nika kita iso nerokne kiyaine zikir la ilaha illallah tapi begitu seda munine keok-keok piyek-piyek suarane manuk kelaran. Lah sing dikarepne kiai niku wong jenenge bendina zikir la ilaha illallah, pas mati mbok zikire la ilaha illallah. Termasuk kula lan panjenengan sami ngoten niku. Nek mboten ditanamke teng ati niku sampeyan aduh niku kan malah kujur. Lah niki nembe napa niku cerita sing paling napa medeni nggih menika pas seda. Termasuk kula lan panjenengan sami sing paling ringan niku nek kula lan panjenengan sami niki ndelalah pikantuk musibah niki nek mboten manjing teng ati niku nek mboten muring mesti misuh. Kan ngoten niku. Tapi nek zikire manjing teng ati nek mboten istighfar nggih mesti zikir dumateng Gusti Allah. Bahkan ngerti napa kemawon. Ngerti napa niku entuk kanugrahan napa kemawon nggih zikir dumateng Gusti Allah. Niki saking manah utawi ati kula lan panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah malih nggih menika Imam Ghazali niku dawuh, wektu niku sesuatu ingkang istimewa. Waktu lebih berharga daripada uang. Nek riyen kan enten istilah waktu sama dengan uang. Sakniki lebih berharga. Mergo wektu niku mboten iso bali melih. Sakniki dinten Rebo tanggal 5 benjang napa niku minggu ngajeng misale tanggal 10 niku benten kalih sakniki niki. Kejadiane niku benten. Mila waktu niku lebih berharga daripada uang. Mumpung diparingi sehat, mumpung diparingi longgar sak saged-saged pokoknya kedah menyisihkan wekdal kula lan panjenengan sami dingge taqarruban illallah utawi mendekatkan diri dumateng Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, gandeng wektu niki istimewa. Niki ngendikane Imam Ghazali niku nek istimewa niku nek diisi kalian petang hal. Patang perkawis ingkang setunggal diisi kalih ngaji. Oh, mikir apik iki. Ketoke apik. Nggih. Danane nggih dereng didunke Pak Lurah nek kepanggih kula. Satunya 1.000 di sini. Iya. Cek. Loh, kok mana? Cek. Oh, nggih, lumayan nggih. Wektu niku istimewa nek diisi kanthi patang perkawis. Ingkang setunggal diisi kalih ngaji. Pokoknya kedah ngelik, dilek nganopo niku saling mengingatkan, elik-elikan, boten elek-elekan nggih, elik-elikan. Mergo niki nek adewe niku mboten saling menasihati, mboten elekan kadang-kadang buru donya niki luar biasa. Sinaosa buru donya niki wajib, panjenengan wajib sugih supados napa saged beribadah luwih kathah. Wajib niku maksudnya mboten kudu ngudokke banget mboten nggih, tapi mensyukuri takdir Gusti Allah. Maksudnya nggih semangat, mboten lukro, mboten tawakal niku mboten krungu. Pokoke sak saged-saged wae nek iso nek kayu dilumpukke didol payu 5.000 10.000 dilakoni. Mengke hasile disedekahke lan sanes-sanesipun. Mboten saged sedekah kanthi materi, kanthi tenaga. Jenengan ngresiki area pondok niki pun sedekah. Keseleran ngoten mulih. Napa nyapu masjid. Nah, pokoke sing napa kemawon niku kedah wonten. Ampun nggih wong jenenge menungso kadang kae iso ngene masa aku kok ora terus iku terus. Tapi fungsine ngaji niku dingge nyetop. Eling. Kudu enek sing napa wektu disisakne lah paling mboten. Mboten disisakne disisihke dingge ibadah, dingge mikirke. Wis umurku semene
terus aku ibadahku tekan piye dadi imbang mengke. Mergo mengke sing paling abadi kan nggih teng alam akhirat kula lan panjenengan sami. Setunggal napa diisi kanthi ngaji. Ngaji niki mboten namung babagan agama Bapak Ibu. Tapi misalnya enten penyuluhan napa jenengan derek. Terus enten napa nggih sosialisasi napa jenengan derek tumut. Ngoten niku pun termasuk ngaji. Pokoke babagan kesainan sing nggih nambahi kesainan utawi ziyadatul khair niku jenenge ngaji. Belajar, maksudnya belajar terus. Syukur niki nggih kedah belajar wong syukur sakniki kalih sesuk niku kadang-kadang sok benten. Jadi kudu belajar terus supados awake dhewe niki nggih dadi ahli ingkang bersyukur niku. Mergo nek boten dilatih terus ngaji syukur sedekah lan sanes-sanesipun kula lan panjenengan sami mungkin dadi akhlak sing sae niku kan kangelan. Mergone sedaya napa wau niku butuh pakulinan. Butuh kulino. Tiyang sae nek boten gelem ngaji niku saged-saged mengke rumangsane sae karepe dhewe. Nah niku pentingnya kula lan panjenengan sami niki saged ngaji teng mriku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ngaji kalih mboten niku kados dene tiyang sing mlebet teng gua siji nggawa senter, siji mboten. Niku dipun gambaraken dening kitab-kitab napa niku para jumhur ulama niku kados mekaten. Al ilmu nurun. Jadi ilmu niku dadi cahaya kula lan panjenengan sami dingin ngerteni apik napa elek, manfaat napa mboten. Lah nyuwun kalih Gusti Allah supados saged nglampahi kesainan menika kanthi sae menika. Niku betah komunitas utawi ekosistem. betah pergaulan. Nek kula lan panjenengan sami sering kumpulane wong ngaji-ngaji, mungkin ngaji niku nggih penak-penak mawon. Kumpulane penak-penak mawon. Panjenengan duwe masalah napa kemawon mungkin nggih kula lan panjenengan sami niki nggih saged nglampahi kanthi sae. Mergone napa kumpulane tiyang-tiyang ingkang sae niki wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nek kula lan panjenengan sami niki nggadahi ilmu sedaya napa kemawon niki sing boten manfaat saged manfaat. HP niki tinggi maksiat saged, tinggi manfaat nggih saged. Sing saged nglaksanakaken utawi memahami nggih menika ngilmu kula lan panjenengan sami niki wau. Dadi HP iso dijak elek, iso dijak apik. Asale niku nggih biasa kados dene pohung. Pohung niku nggih standar pohung nggih ngoten niku. Tapi kantun sing olah iso dadi utri, iso dadi gethuk, iso dadi napa meleh. Wis kripik singkong lan sanes-sanesipun niku tergantung sing olah. Dadi atine awake dhewe nggih kabeh niku lumrahe padha, titahe padha fitrahe niku metune mengke dadi tindak tanduk perilaku kula lan panjenengan sami nggih tergantung kula lan panjenengan sami niki wau. Pokoke sing penting rukun nggih, Bapak Ibu nggih. Niki sedilit melih ajeng pilihan lurah. Niki pokoknya mungkin sensitivitas niku benten. Nek pilihan presiden, pilihan DPR niku kan rada teng mriko-mriko niku mboten patek. Gesekane mboten patekan, tapi kan sedilit mengkas mungkin Desember. Desember niku pun mulai pilihan lurah serentak niku. Pokoknya dijogo napa niku kerukunane. Beda angsal, pokoknya yang penting mengke mboten nganti kula lan panjenengan sami iki dados permusuhan. Wong kabeh kanca-kanca utawi sedulur-sedulur jamaah pengajian. Dadi kula lan panjenengan sami nggih mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sami paringi panjang umur sehat nggih. Saged napa menikmati kesejahteraan utawi perkembangan wonten desa Kedungsana menika. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Malaikat niku saben bengi niku wonten sing tugase niku muter. Bengi niku muter. Sinten sing melek bengi ibadah merenung. Dadi ibadah niku mboten namung salat maca Quran mboten, jenengan mendel ya teng emper saged, teng jogan saged mikir napa niku kesainan, kowe semene kaya kowe nek aku mati kira-kira pahalane wis cukup purun ya. Kira-kira ki
aku nek misale nyeleng-nyelengi iki tanggung ibadah. Pokoke sing grahita-grahita ngoten niku pun dianggap ibadah dumateng Gusti Allah. Penake agama Islam Bapak Ibu. Enten tiyang gawe sae jenengan ngerti kok kepengin kaya dheke. Misale enten wong sugih nggih sedekah. Ngoten niku wah kaya wong sugih iso sedekah. Wah aku sok benek sugih yo pengen sedekah kaya ngono. Pahala jenengan pun sok padha. Kaya niku sinaosa dereng saged nglampahi. Kosok wangsule nek awake dhewe niku ngerti wong maksiat kok awake dhewe nggih kepengin niku dosane awake dhewe niku nggih padha kalih wong sing nglampahi padahal awake dhewe dereng nglampahi. Mulane seneng kalih sing wong berbuat sae niku pun pikantuk ganjaran padha kalih sing berbuat sae. Tapi nggih kepingine tenanan lho nggih, mboten kok kepengin mboten usaha begitu duwe duit terus mboten kaya napa mboten dilaksanane nggih ampun. Misale napa niku tahun niki panjenengan dereng iso kurban. Nek ngerti wong kurban wah, aku seneng nek iso kurban. Lah terus sok mben jenengan napa niku niati kurban. Meskipun nggih pun entuk pahala padha niku. Jenengan batin seneng niku pun padha. Tapi nggih tenanan. Tenanan niku maksudnya jenengan nyeplakne umplung dicelengi tenan sing sesuk tahun ngarep niki dingge anggaran kurban. Nek misale dereng nyelengi gur kepengin tok ya Allah kula pengen tahun ngarep kurban tapi mboten nyelengi kan niku berarti mboten persiapan gur kepengin tok. Meskipun nggih mboten kok sing dereng mampu tenan mboten napa-napa maksude awake dhewe niku kedah napa niku prioritas ingkang saestu. Elek-elek babakan masalah kula lan panjenengan sami niki ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kedah di planning kang tenanan. Gawe omah ki duwite pira, nyelengi sik pira, kurange pira, niki kedah kula lan panjenengan sami di planning ingkang saestu. Akhirat nggih ngoten, ampun namung sak kecekele, kudu ditarget. Dadi kinten-kinten kula lan panjenengan sami sing dienggo apa nyelengi umroh bareng nek saged jenengan dicelengan. Umrohe kathah nyelengi kudu kathah boten. Iling nyelengi 500.000 sing penting jenengan niat kok jenengan niku dereng kebak celengane dereng cukup umroh kok kedisian mati niku pun diganjar umroh kalian Gusti Allah. Penake ngoten niku karena napa niat niku pun dugi mriku sik aslinipun secara hakikat niku kados mekaten. Terus nek niate sae insyaallah dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah niki sinaosa Maha Tahu, tapi kula lan panjenengan sami ugi enten jawabe. Mboten kok misale Gusti Allah Maha Tahu terus awake dhewe mboten ndonga mboten, tapi jenengan ndonga mang sesuai kalih bahasane dhewe. Njaluk napa njaluk sak njaluk-njaluke enten jawabe. Nah, kula lan panjenengan sami nggih kados mekaten kalih Gusti Allah niku ampun bahasane niku pripun nggih. Nek biasane kan mungkin kula namung ngimutaken tapi kula pun nate bahas. Kalih Gusti Allah kan biasane ya Allah nyuwun niki, ya Allah nyuwun niki, nyuwun niki. Ngoten nyuwun. Sepindah melih niki kula bahas. Nek misale jenengan duwe anak, putu, Pak Bu. Ketemu jenengan Bu nyuwun niki, ngoten jenengan iki piye rasane suwe-suwe? Ya disukani ning kan rasane anu to nggih, angger ketemu kok gur njaluk ngoten. Sinaose ya dikeki ngoten. Nggih to nggih. Tapi benten nek misale jenengan duwe anak nggih nyuwun tau, ngejak jagongan tok tau. Luwih seneng melih to nggih. Disuwuni seneng, dijak jagongan, omong-omongan nggih seneng. Lah Gusti Allah niku nggih ngoten. Mboten namung seneng jenengan suwuni niku. Gusti Allah memang seneng jenengan suwuni, seneng bahkan napa Gusti Allah ngendika nek sepertiga malam menjelang subuh jam 3:30 mangtangi salat tahajud jalukmu apa tak turuti Gusti Allah mandhap teng langit sapertama. Dijaluki niki artinipun Gusti Allah seneng mergone syariat Kanjeng Nabi mulai bangun tidur sampai tidur lagi kan ndonga terus kan niku nyuwun. Tapi Gusti Allah niku luwih seneng melih nek jenengan jak omong-omongan. Misalnya Gusti Allah kula umur sementen anak-anak kula kok dereng enten sing mapan nggih. Misale nggih. Mbok jenengan kan nggih aslinipun kan nggih nyuwun nggih. Mbok jenengan paringi napa kanugrahan Gusti Allah supados
napa ning anak-anak kula mapan, kula nggih saged nyawang. Dadi kaya omong-omongan biasa ngoten niku. Tapi ampun ngerti tiyang nggih. Mungkin nek mbah iki nek omong dhewe. Heeh. Oh dadi rasane mbah iki nek omong dhewe ngono. Tapi nek pun ngaji ngeten paham, oh Mbak Yu kae omong-omongan karo Gusti. Nggih ngoten niku. Mulane Nabi napa niku? Nabi Musa zaman semonten kan nate kan napa niku? Sadangu mboten udan, salat istiqoroh, padahal imame Nabi Musa piyambak mboten diparingi. Akhirnya napa nyuwun kalih Gusti Allah diparingi petunjuk ken sowan tenggene ulama, berarti dhuwure nabi lah intine ngoten. Napa niku nek secara urutan memang mboten dhuwure nabi, tapi lebih bijak ngoten niku. Tenggene seorang guru. Begitu ngoten ditekoki nan jenengan pripun carane bar salat istiqoroh nggih nyuwun kalian Gusti Allah. Nabi Musa jawab ngoten niku. Terus akhiripun lah kula entuk jawaban malah kan mriki. Donga kula niku mboten dikabulke malah kan mriki. Dadi tekoki carane nggih niku ya Allah nyuwun jawah niki sedaya teng lapangan niku salat istiqoroh niku nyuwun jawah. Oh ngoten nggih. Lah jenengan nek donga pripun kalian Gusti Allah kok tirose kula kan belajar mriki ngoten niku. Akhire sing ulama niku wau kiai niku sanjange namung ngeten. Ngadeg teng ngarep latar ngeten niku. Duh Gusti Allah ngono. Lah niki Nabi Musa niki kan nabi to, niki kan dadi pemimpin gegemi tiyang kathah. Lah mosok udan mawon kok jenengan boten dikek iki jenengan iki kurang mampu pripun. Sing nek dipahami kan kados boten rodok boten sopan iki. Bar niku langsung udan bres. Sami. Jenengan kadang ngoten ya mboten napa-napa. Duh Gusti Allah, jenengan iki lho kekuasaane luar biasa. Napa mawon sing teng donya niki nek mboten kuasane jenengan wong apik wong elek sing grakne jenengan. Lah wong kurkei rezeki kula dhewe kurban sesuk mawon kok mboten saged terus pripun. Lah ngoten niku mboten napa-napa. Nek terus sampun misuh-misuh lho nggih. Maksudnya Gusti Allah niku seneng dijak omong-omongan. Lho kadang-kadang lho dhewe niku pas mlaku napa pas ngepit pas napa kadang-kadang ngomong-ngomongan dhewe niku nggih saged. Lah pentinge kula lan panjenengan sami kados mekaten nyedak kali Gusti Allah niki kanthi kesainan wis akrab kaya kancane dhewe, tapi nggih ampun didadekne pembantu, minta bantuan kepada Allah tapi jangan jadikan Gusti Allah pembantu. Mila jenengan duwe wong tuwa ampun namung jenengan jaluki, mang jenengan jak jagongan. Duh Gusti Allah niku pemandangan kok apik men teng laut niku ya. Jan jenengan iki luar biasa kok. Ngoten niku pun lah. Masya Allah subhanallah niku pun lah. Gusti Allah seneng lho. Iki biasane njaluk kok ngejak omong-omongan karo aku. Lah mengki kaya kancane dhewe niku. Jenengan nembe batin mawon ngerti-ngerti kok. Duh kok luwe ya ning omah ra ndelawuh ngerti-ngerti entuk ngeteri. Ya ngoten niku sing gerakne Gusti Allah. Ngoten-ngoten niku kathah. Hal-hal sing ngoten niku nggo dibuka mindset-e supados kula lan panjenengan sami luwih bahagia. Ingkang terakhir, Bapak Ibu yang kula ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, intinipun sedaya napa kemawon niku merga pakulinan. Merga kulino. Sering zikir, syukur niku nggih kulino. Sering ibadah napa kemawon nggih kulino. Pikiran apik niku nggih merga kulino. Kulino niku memang nggih gampang-gampang angel, tapi nek dikulinakne nggih kula kinten gampang nggih. Pit ontel niku nek napa nek dimbrukke mboten ngangge setrandat niku kan wis ambruk ngoten iki. Tapi kan aneh ditumpaki mboten setrandatke lho, kok malah mboten ambruk, iso menggok, iso ngetril-ngetril niku lho. Keseimbangane adik kan merga kulino. Nyopir mobil mawon niku jane mboten ketok bane lho. Mboten ketok sopir niku mboten ketok bane niki arep napa minggir mboten ketok, tapi feeling mergane kulino. Dadi kula lan panjenengan sami iki napa keman ngoten. Lah malam Rebo niki ngejak zikir kula lan panjenengan sami ngulinake supados atine awake dhewe niku urip. Niki mengke nek suwe-suwe pun terlatih sae Bu. Pak niku jenengan tilem merem ngoten mawon niki pun la ilaha illallah la ilaha illallah. Boten lesane lho niki duk ngoten pun otomatis. Mergone dipanjingke setiap malam Rebo niki.
Lah benjang ketika kula lan panjenengan sami sedo sing metu niku la ilaha illallah, la ilaha illallah pun margone tersimpene teng alam bawah sadar. Mila tiyang sedene kadang-kadang nek kulinane misuh arep sedo malah misuh-misuh muring-muring. Tapi nek kulinane zikir sing metu nggih niku sing tersimpan. Nek misale pemahamane nek sing rada enom niku enten flash disk, enten HP, enten komputer niku isine niku nggih niku barang-barang apik. Mengke sing metu nggih sing apik-apik niku wae. Nah iki pentingnya kula lan panjenengan sami niki nglatih zikir setiap malam Rebu niki dipanjengne teng ati utawi manah kula lan panjenengan sami. Lah niki lah sing nyambung dumateng Kanjeng Nabi. Dados boten namung ilmu wudu, ilmu napa mboten. Tapi la ilaha illallah zikir niki sing nyambung-nyambung. Dan iki mboten mergo saking sumbere saking internet napa buku mboten. Dados kula niki nyambung teng guru kula Mbah Abdullah Sun Haji, mungkin nyambung melih gurune melih ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ingkang pertama dumateng sahabat-sahabat guru dumugi kula niki urutan ke-36. Dados saking kula niki iso ngurutke guru kula sapa, gurune sapa. Dadi cara menjenengane ya anak, putu, canggah, terus buyut, terus napa meneh? Wareng, nggih. Udeg-udeg, gantungan siwur, gedhog bosok. Nah nggih, iso ngurutne. Lah sakniki kan mboten saged jenengan paling tekan buyut mungkin nggih. Wong kadang napa niku sederek kula niku ditekoki Mbah Buyute men kadang lali jan. Pun kadang-kadang lali, napa melih Mbah Canggah niku pun lali. Nah padahal nek pemahaman Jawa niku nek jenengan iso ngurutke Mbah niku sampai ping 7. Lah jenengan iki keberkahane urip niku luar biasa. Nah niku mang golek berarti. Mbah niku sampai semonten niku luar biasa. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nah niki gandeng awalan niki cekap mekaten mugi-mugi istiqomah malam Rabu malih kula panjenengan sami mengke insyaallah saged kepanggih malih. Donga-donga mugi-mugi sehat nggih. Oh nggih niki pengumuman sadèrèng tutup. Tanggal 16 Mei niki berarti Setu malam Minggu. Niki kan pesantren Isma Kalimun entuk undangan teng gedung. Sing tau melu sinten nggih? Teng gedung niki acarane pokoknya undangan enten yayasan sing ngundang. Nah, pondok pesantren niki diundang. Niki kuotane napa niki 20 wong. Nggih, namung 20 wong. Mengke sing sehat-sehat, sing nem-nem, nek pengen derek mengke saged daftar. Sing penting gadah pakaian putih ngoten mawon. Nompake bis, mengke kenging kula niku disewakne bis, mengke dugi mriku pokoke konsumsi pun dicepakne. Nggih. Mergone mangkate niku kurang luwih nggih magrib ngantos mengke kundure sok jam setengah 11 jam 11. Nggih kados riyen niku. Tapi sing mboten mampu nggih mboten sak pokoke sing nem-nem wong mergone menamung tiyang selawe. Dari teng Mojolaban mengke teng gedung Sri Rahayu. Nah niku pokoke intine kan cara wong anu diundang terus kon nggawa rombongan ngoten niku. Mungkin jenengan kancani mungkin ngoten niku. Ngoten nggih, mungkin kajenge napa niku Mbak Yani nek sing kersa nderek dadah pakaian putih mungkin saged daftar teng kene Mbak Yani napa sing kakung Mas Arifin. Intinipun ngoten. Dados sadèrènge mungkin pun dilis supados mungkin nyaman. Riyen niku mboten dilis, bisa setunggal. Lah sing nderek kathah dadine melu-melan mungkin nyaman. Ngoten niku nggih. Ngoten nggih Bapak Ibu wonten pikiran saha kelepatan nyuwun pangapunten, mugi-mugi berkah lan barokah. Ampun kondur riyen nika kadose anu napa niku enten sing sedekah. Nggih. Napa niku lebih di bungkus masih dari ya? Oke, dibungkus mungkin ditulis tunggal-tunggal. Nanti nyium kanan. Wonten kirangan saha kelepatan nyuwun pangapunten akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.